Ora Bagong ning sabar. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa meneh kok nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu sinuwun Ndarawati omong ngono to Le. Heeh Pak, tak pethokke. Sampean wani pethokan karo Bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Nah. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong ucapku iki kandhakno Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golekno wedang aku malah. Oh iya. Gandhok blegunduk suaru gembal. Sumerante, hawela. Prabing Ndarawati dereng sawetawis dang rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngamarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakarang kong bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati. Namung kepareng ingkang Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Yayi Prabu Darmaji. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakno anggen ngandika lenggah Koko Prabing Ndarawati kawula nuwun Yayi sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing Ngaraka Indrawati wonten ing Datulaya Praja Ngamarta dinten sapangke menika Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Wah Kresna kakangku, aku ngaturake basa Bukatura. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadiatur bekti kalawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Ndarawati Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggu lenggah. Kresna kakangku. Werkudara iya. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Datulaya Praja ing Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu. Nadaning ingkang raying Madukara pun Janaka. Kula ngaturaken sembah sumenging pangabektenipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati. Yayi Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yayi Panengah. Kula pundi jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Yayi Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar. Nek kula sedewa atur bekti kelawan pun Kakang ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Yayi nek kula sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu. Iya kembar pinten tangsen. Kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi
wonten ing Datraya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadana anggen kula wantun amboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados kadang kula werda ing mestinipun Pandhawa kepareng sowan wonten negaring Durawati krana satunggiling perkawis paripaksa kula kepareng amboyongi dhateng tedhak Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati mila Koko Prabu saderengipun ingkang rayi Ngamarta ngaturaken menapa tumenggah wigatosipun dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh Paduka mboten lega raos ing manah kula menawi dereng ngaturaken sepinten kalpatanipun ingkang rayi kepareng Paduka anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta krana klintuning patrep anggen kula wantun amboyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna yayi kula nuwun sewu mbok menawi jagat menika sampun dados paseksen bilih Ngraka ing Durawati menika dados pujangganing para Pandhawa ing Ngraka ing Durawati menika dados suwing para kadang Pandhawa mila sampun dados kewajibanipun ing Ngraka ing Durawati menawi wonten pepeteng ing tumanduk wonten negari Ngamarta kula ingkang kedah saged madhangaken menawi wonten ruwet ingkang tumanduk wonten Praja Ngamarta kula ingkang kedah sagah angudari reruwet menika kala wau mila sampun ngantos walang ati ing salebeting penggalih mboten wonten kalepatan ingkang Paduka tindakaken dhateng Ngraka ing Durawati malah bombong ing tanpa pepindhan dene sakmangke kula katimbalan sowan wonten negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngraka ing Durawati kejawi enggala kula nyumurupi menapa ta sababipun dene Paduka Yayi Prabu amiji sowanipun ing Ngraka ing Durawati Yayi menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang Sentana miwah Wadyabala monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ing Ngraka ing Dwaraka ing Ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma leng-leng rambyang ninggang driya Lirwang Candra katawangan sumo ing dias katuritan limut kabiyataning projit ram remengdri ya maha nawung kakowong ing kakowong ing wang wisesa Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika Paduka damel bombong tuwin marem miwah tentrem manahipun ingkang rayi Ngamarta ingkang mekaten Yayi tumunten kababarna menapa ta wigatosipun dene Paduka amiji dhateng sowanipun ing Ngraka ing Durawati
Mugi andadosna ing kawiningan estunipun boten babakan perkawis kaprajan miwah negari Ngamarta tuwin kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa babar pisan boten namung ngemuti bilih paduka Kanjeng Koko Prabu menika dados pujangganing para Pandhawa mila awon menapa menawi perkawis menika kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu inggih menika lelampahan ingkang sampun kelampah tanganipun sampun ngancik sapta ari ingkang sampun kepengker wonten ing madyaning dinten Sukra kasih ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Koko Prabu katingal ingkang rayi nalika semanten mindran saking negari Ngamarta tumuli pepanggihan kelawan Kakang Semar Badranaya lumampah tebih purukipun saking negari Ngamarta ngantos singga prapteng gisi ing samudra nalika semanten Kakang Nayanta kang nganti dhateng rayi Ngamarta nite baita lelayaran wonten ing segara anakan dumadahan boten kanthi kanyana-nyana wonten toya bena ing nganyapu dhateng lampahing palwa tepas njumplang punang palwa ingkang rayi saged waluya nirmala temah jati wilujengaken dening pecahing palwa ingga dumugi gisi ing samudra nanging dumadakan Kakang Semar ical muspra tanpa lari bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ngamarta angupaya dhateng icalipun Kakang Semar Badranaya nanging kados menapa ta kagiat raosing manah kula Koko Prabu saking katebian Ki Lurah Semar katingalku mambanging toya saya caket papanipun Ki Lurah Semar nyaketi dhateng papan lenggahipun ingkang rayi Ngamarta nanging kados menapa elokipun dene Kakang Semar Badranaya katingal mawa cahya manter sak sadalanang dene asaling cahya menika kala wau mboten sanes kejawi namung saking wujuding Sang Hyang Candra ingkang pinangku dening Kakang Semar Badranaya Koko Prabu lelampahan ingkang mekaten menika kala wau tumrap kula namung sawijining pasumpenan ewadene elokipun nadyan wongsal wangsul kula kipataken saking paningal kula sisihaken saking batos mboten saged ical parandene tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta tumuli sasampunipun kula tetarosan kan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun mlebet kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara sedaya sami sarujuk bilih pasumpenan menika kala wau supados paduka ingkang anyara wedhekaken tuwin angglejah werdining pasumpenan menika kala wau menapa Koko Prabu tuwin menapa gandeng cenengipun ingkang rayi kaliyan Kakang Semar Badranaya mugi kepareng paduka mbabarana ingkang sejati kula pitados jernyatanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika panunggalanipun Sang Hyang Bathara Suman mboten mantra-mantra lenggahing nata ing Darawati nanging kados dene tumedhaking Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum pepadang tumrapipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu Darawati jagat wasisane Bathara wayah tur jagat nuwun sewu Yai mboten nami kula menika badhe ngongasaken dhateng awak kula piyambak menika babar pisan mboten namung sedaya menika sampun prisa bilih kula menika pujangganipun para Pandhawa kula menika suwing para kadang Pandhawa monggo sareng kula timbang-timbang sareng kula petang sawanipun ing Raka Indrawati menika wonten negari Ngamarta jebul pinanggihipun namung kinen nyara wadhekaken babakan pasumpenan nuwun sewu menawi tumrap ing Raka Indrawati menika bab pasumpenan menika kula nuwun sewu menika saben jalma nglampahi saben titah ingkang tasih gumelar wonten ing jagat tasih kedunungan kulit daging menika tertentu nglampahi ingkang sinebut pasumpenan menika kala wau turta babakan pasumpenan menika nuwun sewu ngelmu ingkang entheng ngelmu ingkang ngandhap nanging sabab menapa perkawis menika dadak teka paduka ambayongi dhateng Raka Indrawati Kresna kakangku Werkudara piye aja sok ngenthengke babagan ngelmu sing jeneng ngelmu tumrap aku kabeh ana werdine kabeh ana pigunane nadan mung sak derma wujuding ngelmu impen nanging tumrap aku akeh para sepuh
akeh para piyayi ing padha ngendikake lelakon ing menungsa ning jagat kadang kala sinasmitan wujuding pasumpenan. Mula aja sok gampang ngremehke lawan babagan impen. Kresna kakangku didhawuhi utawa disuwun rawuh mrene ing wigati merdekake babagan pasumpenan. Impen disandang dening barep kakangku werdine apa? Aja malah mbok entengake. Werkudara. Nggih. Kewajibaning pun kakang kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa. Besok kuwi yen ta wis tumapak perang gedhe Bratayuda pun kakang kuwi bakal angemongi para Pandhawa. Ora kok uripe Natandrawati iki mengkon glejah babagan impen. Lah kok epeh temen gedhoane. Ing atase aku ki Ratu Gung Binathara, mongko kabeh jagat wis padha ngerti yen to Natandrawati iki titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Keraya-raya pun kakang sowan negara Ngamarta lah kok ming disuwuni priksa babagan impen. Lah apa negara Ngamarta iki kurang wong ngerti babagan pasumpenan? Si Adi kuwi wis tau tate ketemu karo dewamu, ya kuwi Sang Ruci Bathara. Ngelmuning Werkudara kuwi seprapat jagat wis tamat. Sapa to ingkang ngungkuli marang ilmuning Werkudara? Ora ana. Kawruh kasampurnan panunggal, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating yo kabeh wis kinukup dening Dimas Werkudara. Lah kok ming babagan impen kok dadak mboyong kelawan sowaning pun kakang kuwi apa ora jeneng? Mirang-mirangke to Yayi. Apa Pandhawa kuwi ora ngerti babagan werdining pasumpenan? Semono uga Janaka. Saiki aku tak takon, Arjuna kuwi ya kurang apa coba? Janaka tau tate dadi pendhita. Janaka tau tate dadi suwijining resi. Mongko ya limpat ing kawruh, limpat ing ilmu. Nanging sabab apa ming babagan impen wae lah kedadak mboyongi kelawan pun kakang. Ora usah dadakake anglem sing tanpa guna. Saiki ngene wae. Kowe ora usah dadak ngorek-orek karo alaning wong liya. Ora usah dadak ngonceki karo githoke wong liya. Mung kari kowe gelem merdekake apa ora? Yen pancen kowe gelem merdekake gage perdine apa? Ning yen kowe ora gelem merdekake, ndak sebut ora kok ora gelem, nanging pancene kowe ora ngerti babagan pasumpenan. Kowe ora ngerti werdine impen. Lho, pun ngakang ngerti. Nek ngerti rasa kakehan guneng. Gage ngendika werdine apa? Sambung rapete apa karo Punta kakangku? Sambung rapete apa karo negara Ngamarta? Jagat waisaningku Bathara. Ya, Werkudara. Nggih. Mara midhaketna sabdaning pun kakang. Kaya ngapa tak ngrungokke pangandikaning Kresna kakangku? Yayi, kula wonten pangandika ing adhawuh Kaka Prabu. Pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau wancinipun ing dinten Sukra kasih. Mestinipun wonten wanci, Kaka Prabu. Pasumpenan kula manjing wanci ing ndara dasih utawi puspa tajem. Tegesipun impen ingkang badhe kababar dados kasunyatan. Menawi kula mekaten pasumpenan paduka menika sak mangke wonten gandeng cerengipun karo negari Ngamarta sabab paduka Yai Prabu menika makutaning bangsa Ngamarta. Paduka menika ingkang mangreh negari Ngamarta. Mila wonten madaning pasumpenan menawi paduka nyumpena babagan paduka Yai Prabu piyambak menika ateges badhe wonten sasmita ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta. Wondene babagan Kakang Semar menika mangke ugi wonten gandeng cenengipun kaliyan kawontenan negari Ngamarta. Kawontenan Praja Ngamarta Yayi. Mila saking menika saking pangintenipun ing Raka Indrawati kawontenan Ngamarta menika mangke mboten badhe pisah kaliyan kawontenanipun Kakang Semar duka menapa ing badhe lumampah lan menapa ing badhe tumindak kula mboten saged matur mergi tasih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat Yayi Prabu Ngamarta. Yo nata Ngamarta Prabu Darmakusuma. Dupi midhangan sabdanipun ing Raka Indrawati. Tuh nalindra ingkang wicaksana wasis ndadosaken kagiat jroning driya nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanut ujaran ganten wardu jarwa kaca menawa durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping mrika seban blonamu apa to kang dadi darunane? Ora numatan lokorange gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra ing Karang Kadempel. Kok mboten pangling kados dene sawanipun Bagong. Atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya. Jagat waisaning Bathara Wayakura jagat. Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun, Yayi. Tumunten ngatimbal ana menapa pigatosipun Bagong dene sowan wonten negari Ngamarta. Kaka Prabu Kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawonok Yayi. Sampun mboten kirang sekeca.
Panakawan Bagong padha kanirarja sapraptanira Panakawan Bagong Nunamet pasang Kalimantabe tinebena ing iladune Demawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alendra kuwi aja mung nganggo kathok-tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandheg lapangan ngunggahke panggung mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok geburi kelirok geger jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung. Iya Bagong. Nggih. Ngono to Bagong. Kasinggihan mongko gremes kula terus lambi kula uculi kula pepe teng mrika. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Ming arep gorek sing anyar mekaten sinuwun. Prayoga nonggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Nggih. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampan ana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripeh gayanana ing kasantosaning ira. Iya. Ora sang nganggo ira. Oh nggih, nggih kebablasen kok. Dadosaken kasantosaning lair batos. Iya, Bagong prayogakno ya Panakawan. Nuning nggih, sampun mboten kirang skedul. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Ndara Werkudara. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya, prayogakno. Nuning nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Panakawaning Pandhawa munggah menganggo kathok. Ning gandeng kowe Panakawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka Punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nuning nggih, ada wedi kalih kula niku abdi kinasih. Iya, prayogakno. Nuning nggih, Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya tak tampa Panakawan. Bagong Badararja sapraptamu, Bagong Badararja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kembar, bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nuning nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat ki ora Bagong wilujeng. Wah pangestumu apik. Wah jan saya lemu wae. Inggih. Terus pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang sandang pangan. Inggih. Adimu ora mbagek kau. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Selamat aku. Dicilekke awake ndak kena lara jantung kok. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gaji engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus panen ngono kuwi sing jeneng wanita yo jarwa dasake wani ditata. Ha ta? Nggih, kudu wani ditata karo piyai kakung merga wong lanang ki nek do marani Gusti Allah katon ngono kae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok ki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, istakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih.
Ponokawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Apuren to. Hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Ponokawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo bapak ming mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Lah ukurane wis semene kok rumane. Kula matur kali bapak, jane bapak iki ana ngapa to? Bapak iki sebabe ngapa kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendhong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niki akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek penginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Ya wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa, mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ngajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingkluk. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Baby sister. Apa? Baby sister. Werkudara genahno kuwi, Gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngono. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda.
Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undakan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Merga bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-ala ning menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten? Iya, Bagus. Nggih. Mula bapak niku wis biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop kuwi lho, sapa jenenge? Mung suwe dasa mung kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngeteri karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik wae padha antem-anteman padha gelut. Pun lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong iki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumati saka Jamrut Air Mutiara Gergene Jamrut Mutiara Hergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak baru kelindeng. Aku ki gobloke nang kene iki lho. Jane aku iki wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang, kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan celmongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok Jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Puntadewa menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat Kalimasada.
Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten saged diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen bareng kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak karo welang, pustaka jamus jimat 5 sada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta, embane urip ana ing kayangan. Luhur teman gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Koko Prabu mboten nama kula arep-arep pisang. Nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Jodipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae, monggo paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau. Nggih, monggo Koko Prabu paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau Koko Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nang ngenten iki terus waras. Nek ngonten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten niki kula nyuwun supados pusaka 3 menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke rumiyin kula badhe rembakan kaliyan Bagong. Nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping hirika sang pinarwasa Yayi, Koko Prabu wonten timbalan. Mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu, kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten. Namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun. Tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus nyang jimat 5 sada. Kula nuwun mapunten. Nadyan sedaya sampun sami priksa bilih Semar menika dewa Ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging, mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes. Kados to, upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero isa dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Jelek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean trebel. Bagong, aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau?
pancen kudu dipeto. Mangke riyen kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuane bapak urip ana ngalam padang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sorry. Wong emosi iki mbah karangan. Ana sing emosi ngene iki mbah. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak ki rang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapakku rang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Lho. Kok malah kurang ngajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka 3. Ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur kok. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo kok Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karaku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gawake kethokan kuku. Ora Kundara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit. Kula diutus bapakne merga mung kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatahan piye? Tatahan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa meneh kok nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu sinuwun Ndorowati omong ngono to Le. Heeh Pak, tak pethokke. Sampean wani pethokan karo Bapak? Wani? Hah?
Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Nah. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek kosok baline sampean nek pancen wani mangendika, Bagong, ucapku iki kandhakno Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelah. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelah ya. Wontenipun namung ngakiyu. Lho. Mban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni wae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kare bapak sinuwun. Bathara jagat pangestu ngara. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Kang Murka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kedah semeleh ing batos. Sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak ndak sembrono bocah. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ora pati nduga mono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Darawati. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun. Kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dintuti nama 3 dina. Iya, wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece saben dina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna.
Setyaki tinunun kadanira wirang temandang Setyaniku garwanira ing Bagong. Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kaya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora sak kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe tak takoni aku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati? Mboten. Mboten saestu. Ming nuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengan iki Nalendra terus suwi-wiyah karo wong isor, suwi-wiyah karo kawula, suwi-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati. Ning wani karo pambegane sing ora bener. Pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati ku nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap. Kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Senopati Darawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinu Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang iku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Ora bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Ya dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati. Wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu bae. Banter banget kok meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya.
Oh alah Mir. Tak belani malah aku kelara-lara ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambong karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung merutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumangsaku anggere bolong kok mesti klebon. Iya nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng jengkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gongnen. Lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing apa? Nangis wae arep mati kok. Gong, Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora digongkon si Wandrawati. Terus gongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas sing ngono wong aku wis gawe rame ning Ngamarta kok. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana? Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndrawati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncat, Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapuhi cangkemmu kowe karo Bendara kok wis lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulasana wong Ndrawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Iki sapa? Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo Majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Iki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan wae moncrot sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Oh, iso wae? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Ki
iki tak peres metu banyune. Weh. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iya. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing nang kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ndi? Oh, aduh kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Mau piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet-ambekan. Nen, ngampet-ambekan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Ya. Wis ya. Kowe ngene wis tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjing awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Sak jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis wis yo. Papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong wis wis mlebu wis lho kok ora krasa ya Diana biasane iki krasa iki ora krasa aku wis ning awakmu empana wis wedan kok ora mbrenjul ora sedeng ya sedeng elok tenan terus kula niki kowe dadi wong ampuh masa tenan kowe pengen apa pengen mangan monggo maksud kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo pengen ngantem gunung wah mah aku wis tau ngantem kasus e apa pengen ambles bumi iso iso carane pripun carane ngampet-ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi lho coba nggih ya ngopo kok ora sida ngono ora ambles aspal e makduk ngono ya menyonyo tenan yakin kowe yakin iso ambles bumi nek nganti ora iso kok nyalahno aku oh nggih niat ingsun terus bumi nggih iso to saged e peteng banget lah iya njur bumi iki ora ana listrik wah mah grayah-grayah weh apa iki kutelo gede tenan iki tak panenane ning aja nganti wite ambruk dadi sing duwe wit iki ngertine telone isih cukul bareng dijabut ning gagang tok wegah aku metu lah ngopo e nggo persiapan lebaran kok ndodol saiki ora moh ora nyolongi aku moh ya wis ora nek nang njoron bumi mlaku biasa kena wah lah ya wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus kowe lah sapa wae kok ngguyang-guyu mayit to asem kaya nek cengengesan bol meringis
Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan karo jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Klelek dan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramanata, Jayamanata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa? Wani malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedeni? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Do tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to temen. Mati dening aku. Panggal tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggal tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu. Tanda dari sekaran sinom Barijoto. Sekaran jinggo. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantangan ra tau iso. Tanggo gatel siramu. Apa? Tanggo gatel siramu. Tanggo gateng. Wo gateng tak kira nek gatel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa tak turuti. Aja mlayu. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya? Sapa ya ngarang sik sapa ya? Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku wahyu kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk wayu kaprawiran aku digdaya kliwat ukur nang kowe kon nyeblokke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Kene wedi. Ya, ra sembrono. Ayo.
sak wudel isih kurang jero, heeh. Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo, muni kowe sak arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot yang. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Ceblokke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerjane kate. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengkulmu mlojot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyaki Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene. Lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampeyan. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mungsuhe dudut sapa-sapa? Aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng ae muni ya. Wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabekti karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati ku tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Wis kono kundur. Menawi kula dipun dukani Siwa Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampeyan kundur, ora usah melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampeyan melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis Tyaki kundur wae ning garba ruci. Ngoten nggih. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dening majelis. Sampeyan niku pancen satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampung sakaing masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Ta omongi ya. Kuwi tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Omong kok senani crebang-crebung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Crebang-cebung kok ceblang-ceblung.
Mula nek ngomong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyono ngapura, wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa, Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh. Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang mitrane ngasta gembrang-gembrang yen ngandika Arjuna wonten paring adhawu ora kok aku bakal ngembari marang kekuwataning Kakang Semar kuwi babar pisan ora. Ning apa kira-kira kleru? Penemuning Nata Ndarawati ing darbe penemu. Yen to kekarepaning Kakang Semar kuwi mbok menawa niat ing ora prayoga, nggone nyuwun ngampil pusaka katelune. Nggih. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti kedadian sing ora prayoga sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Apa sira Yayi dina samengko gelem tak ganti? Saranipun kados pundi? Nggih Godha karan kekarepaning Kakang Semar. Yen nggone nggodha pun Kakang lawan Siadi lawan Kakang Semar iki mengko bisa kasembadan tegese pancen Semar duwe niat sing ala. Nanging yen to panggirigodaning pun Kakang lawan Siadi mengko ora mempan sarta ora bisa tumanduk ana ing angganing Kakang Semar Badranaya. Tegese pancen niating Semar kuwi lahir batin menawi kersa paduka Kanjeng Prabu kados mekaten. Kula namung kantun nderek nai menapa mboten kirang kegiatan ing atasipun kula namung kaliyan panjenengan teka badhe ngembari dhateng pangawaosipun Kakang Semar. Mula pun Kakang bakal nyuwun sabiyantuning dewaning panggodha pangrencana supaya isa nggodha ngrencana kelawan gegayaning Kakang Semar. Sinten Koko Prabu? Mula to enten ana sawetara Arjuna nggih ngestakaken dawuh. Ing Kresna Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira sigra mengku semedi sang nata ing Ndarawati nalika semanten mata kaji pameling angaturi rawuhipun Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Tobat lah kok teko kadingaren temen ning atase kowe kuwi Nata Ndarawati nggunakake aji pameling ngrawuhake kelawan Hyang Wing Dandang Mangure. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna ndak tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bab tobat Janaka tak tampa. Ana apa nggir? Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun dinten sak mangke Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Pukulun kuwatos raos ing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati
Menawi niatipun Kakang Semar menika kala wau katabetan niat ingkang boten prayogi. Anggenipun kepengin bangun kayangan, langkung-langkung tembungipun kemawon bangun kayangan. Menapa boten ateges Kakang Semar menika badhe ngembari dhateng panguwaosipun para Jawata. Lajeng saking menika niatipun ingkang Mayaing Ndrawati menika namung badhe nggiri godha Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan. Nanging sepinata kekuatanipun ingkang wayah ing nata Ndrawati. Ing atasipun kula namung badan sepata kaliyan kadang kula Yayi Panengah. Tartemtu boten badhe kiyat nggiri godha dhateng kawontenanipun Karang Kadempel. Mila kula nyuwun sejata pitulung saking Paduka Hyang Adi Pukulun Pandya Benari Durga. Keparenga sak mangke paring pambiyantu dhateng nata ing Ndrawati anggenipun nggiri godha dhateng para kawula sak Karang Kadempel Pukulun. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri. Oh, tobat. Yen to pancen kaya mengkono Kresna apa kang dadi panuwun kita ulun udaneni. Dina samengko ulun nembe kang ngetapake para wadyabala dandang mangure jim setan mriprayangan lili banaspati klek-klek balungan tandak. Kabeh berkasaan bakal tak budhalake marang Karang Kadempel sing wigati kudu nyusupi jiwaning kawula Karang Kadempel. Aja nganti kasembadan Semar nggone bangun kayangan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Aku tak budhal luwih dhisik ya Kresna. Nggih, sembah kula ngendhakaken jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun. Arjuna wonten paring adawu. Saka pangeranipun Kakang yen to pun Kakang lawan Siadi mung wujud kaya ngene bakal gampang kawanguran. Bakal kagampang kadenangan lho iki. Lajeng kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja wujud nata Ndrawati karo satru ing Madukara ayo padha salin wujud. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Pana Markana Samirana lan Warayang. Oh Ibu Betari wonten dawuh. Ibu Betari wonten dawuh. Wadyabala dandang mangure nggih wonten dawuh. Iki ana kalodhangan kono bakal entuk pangan nggih. Waduh, lajeng wonten pundi pangan ingkang sampun dipun sumedyaken dhateng sangganing para berkasaan. Ndak jaluk kabeh wadyabala dandang mangure lumarapana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Semar nggone mbangun kayangan. Padha benthik-benthikna kanane dimen ora tentrem. Nggih, ngestaken dawuh. Menapa sedaya para berkasaan jim setan dipun parangaken bidal aja nengkeng cicir kabeh kudu mangkat nun ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung apa cara mangkat dina iki ulun bakal memanuki laku saka kadohan ya nggih iki ngestaken ayo dong wanda budal.